Wadalah sing methuke karo aku dudu Baladewa malah Setyaki ya apa abamu Satama. Wah ora basa kowe aja melu-melu perkara iku aku kepengin nggondo tangane Baladewa kena gepok koncane Koko Prabu yen kemlithing sira Setyaki. Wah dalah nantang perkara apa abamu wani karo aku sing tak wedeni awakmu kanthi sukma kadang dewa kurang sekti kendhita mimang tak tebak dawa rontok igamu pecah sira. Jaluanmu iki. Aja mlayu ora krasa ganteng ae aduh aduh mati kowe iya jian
Candak waduh tanganmu untir iki jalur hai iki iya yo selalu ya. Ojo indah ya.
tulungan. Aku ya iya. Kula sakit. Kula nggih berem-berem. Rasane kaya bar teleser. Kaya ngene. Pripun to niki wau kula diajar sencaki. Oh alah. Satomo kalah mundur bareng weruh kula sencaki wah wis jan kaulan. Kaulan nggih kaya wiyaga weruh bakmi. Ya apa nggih jan duer. Pun rusak niki kula. Wis. Hatiku mboyono rusak iki. Nggih jan sencaki nek muni temandang kaya singgat betantung e. Apa meneh weruh lengganane jan. Tonji. Ya gek sencangki kuwi nek ngantemi wong ki sak gelem-gelem. Ya karang wis pawitane iki saka ngarep ki ora cocok. Apa-apa ki nek wis pawitan saka ngarep ki ora cocok. Mangsa nyepong sarana. Nggih napa nggih? Nggih. Pripun niki anak sampean pun boten menang. Lajeng junjung anak lanang pripun? Monggo sampean pun cetha boten gadah derajat kelenggahan to. Las to pun dipecat oleh dadi pendhita nggih. Padahal kula niku riyen cekicir karo des ngono e. Kok sakniki boten der nggih. Karangge wis ora percaya e kalih Kumbayana e. Aku lho mah darani ngrebut e. Manteni ngasandang pangane anakku ngono lho. Nggih napa nggih? Pun saniki gandeng Satama cetha boten menang sampean pripun? Nek sampeyan iso menang karo Baladewa apa meneh iso nyekel Baladewa menang karo Sencaki tak unggahke melih sampeyan dados pendhita. Nggih napa? Yakin niku. Cara wiyaga ora mung cukup dadi penyaron tak unggahke dadi pengendang. Nggih. Juk mesem ora niki mboten e. Ajeng kula tandangi Sencaki. Bayi wingi sore kok dadi ngabangke irung, kuping. Terus kula ajeng nyekel jemparing, cundha manik. Oh nggih monggo. Sencaki kenging cundha manik kula wah. Ditados. Sampeyan genjrot kula nggih. Mboten niku. Genah kula tiba gluduk wonten iki yo kula niku kaya wong ketendhang kok rasane nggon cengel kula niku. Niku rak ming rumangsane ning jane sampeyan niku kula tulungi. Anggepe sampeyan niku tendhang kula tulungi ning saking banter iki yo rasane kaya wong ketendhang. Nggih to? Nggih. Neng nek nulungi kok cengel kula niku rada aboh nggih. Ketok iki cap-capan iki cap sepatu sampeane. Napa nggih? Nggih. Ampun mukir sampean tendang kula ta mboten nggih? Monggo ngaten niki wae jejune pripun? Sencaki niku wau malah kalih Baladewa. Kalian Udawa. Udawa niku malah nantang sampean. Muni pripun? Aja kok ming Kurawa. Yen perlu kae maratuwaku Sengkuni niku Udawa ngeten niku. Muni pripun?
Kae maratuwaku sengkuni kon maju. Sing mripate kaya kripyek ngono. Kripyek. Kae sing dianggon bathok kluthuk. Mata kula niku padake kripyek nggih. Druhun iki. Setrioli iki. Tenan kok niku sampean ditantang kok. Kon maju maratuwaku. Tak jotosane ndase. Nek ya kuwanen ngatasi ming mantu kok arep jotosi. Niku isih lumayan ming mantu. Ha putu kula niku. Putu agek rong tanet. Mbah tak jotos ndasmu ngono. Nggih napa nggih. Kok saged ki atase mantu kok nantang karo marata. Nggih wong nika niku mergane asline niku batin-batin sengit kepati-pati ro sampean. Udawa niku nggih. Lah sebabe ambiyen rak Udawa ki dadi mantune sampean amarga ditangkep to. Mantu ki nek mung tangkeban ya kaya ngono kuwi ya. Kecuali nek ijab resmi. Yo arep bubar ki marah apa-apa. Ora patut banget nek ngono Udawa tak labrake. Udawa wonten dawuh. Kowe iki nek le bagus-bagus, nek le lincah-lincah, nek le pinter-pinter, nek le trampil-trampil ning cacate. Kowe nek rumara tuwa kowe ora ngajeni babar pisan. Lho, lepat kula nggen pundi rasah kowe ngamukir ya. Aku ki maratuwamu. Kok jari Durna nantang karo aku ngunekke mataku kaya mata kripyek. Kae sing kuni kon maju. Tak jotosane ndase ngono. Estunipun kula mboten mungel kados ngaten. Mbok menika namung reka dayanipun panjenengan supados abenajeng kaliyan kula. Menika namung reka dayanipun Pendhita Durna. Ora, aku percaya. Kowe pancen batine sengit karo aku. Kowe biyen ngepek anakku anti-wati mergo tangkeban, jur batinmu sengit karo aku. Anggenipun ngenika ngoten menika sinten? Durna. Iya apa ora? Ketoke lairmu tata gelar ki apik. Kowe basa mlipis karo aku. Ning batinmu nek karo marata keceri-ceri iya ora menawi mengaten panjenengan kok pitados kaliyan Pendhita percaya kancaku kok sing sehidup semati karo aku ki ya ming kae nek ora percaya karo Durna percaya karo sapa menawi mengaten gandeng panjenengan nika prajurit Ngastina kula Senopati Ndrawati menawi panjenengan mboten trima sampeyan ajeng napa ayo ora apa-apa ning jane kowe muni apa mboten oh pancen tuwa-tuwa wedhus kok sing lambene iki elek tuwa-tuwa lambene bosok ya saiki ngene gandeng Durna ki tukang ngobong-ngobong ben lega pamikir Durna saiki ade etok-etok Pancakara kok etok-etok wis tekate nglegani atine Durna saiki kowe meten
Nah, ngadeg. Nah. Terus saiki tantang-tantangan kan aku. Rasa basa ora. Tekate ora basa ora apa-apa. Aku ki ndek mantu ya ora basa ora. Udawa. Apa Sengguri? Apa Bapa Sengguri? Kowe nantang karo aku ya? Kowe njata sindasku iya. Iya papamu. Iya papamu. Ya ngono wani karo aku sing tak wedine apa? Sing tak wedine apamu? Tebak dadamu rontok ligamu. Bidi kelakon jemblung dadamu. Ning ora tenan yo. Oh nggih. Saiki ngene. Golek papan sing rada iyup kono. Nang kene rada mampu ora enak. Terus perang ning etok-etokan. Iya. Akok mboten tenanan. Atekane iki rada semi sambatan kok dadi ora pateni. Sindene barang bubar kok sak-sake wae. Terus aku mungkur ngono, oncano blekno cengkele dono. Mangke menawi pejah mudhar mbok wis. Matiang lho nggih mati. Kok teng glebruk. Nggih. Kaya gawe kandang wedhus. Nggih Udawa ampuh temenanan. Ampuh pripun? Ampuh kula jotos niku mboten krasa e. Ora krasa ming walwil-walwil e. Mbok takonono Bundari iki nek ming walwil-walwil ra krasa. Kudune iki rak rada niat ngono bres. Kula diguwang Udawa. Diguwang ki umume nek nggono kae tibane kono kae diguwang kok iso bledek wong sampean niku. Njen nggih. Sampeyan kan gedhe cilik ngancam kula nggih. Lah sebabe kula kok ngancam sampean sebabe napa? Kula ngerti kok. Mergo kula ora gembol rokok ora dineh-nehke moto. Pun iki pripun? Dipun aturaken angger dasa wasesa. Nalinganul majaling latri cinandak risang trusta jumena cinandak risang trusta jumena
panjenengan paman durung belajar nggih Kurawa mboten wonten saged nyepeng Baladewa jalaran Senopati Dwarawati menika sami bela kalian Baladewa ingkang dados cucu ngajir malah setyaki yen mengkaten mboten sah dipun damel awrat kula kebari nyepeng Baladewa ngatos-atos Gen Jane Baladewa manuta tak bondo tanganmu muni kepiye kowe mammu muni kepiye kowe menungsa kedhe yen durung mangerti karo aku iki putra siswane Kanjeng Rama Begawan Suryawasesa jenengku Prabu Dasawasesa ana sambung rapete apa kowe melu-melu perkara iki mantak bondo tan kepiye mbetane Baladewa tutut tendang kowe wae Yayasini Pinata Mandura Prabu Dasawasesa sigra kasoran mundur kepelajar sigra matekaji Kumayan Jati Prabu Dasawasesa matekaji Kumayan Jati saengga saged damel petenging wana glagah tinunu kaya dene ana pedhut ingkang angendanu saengga nata Mandura tuwin para wadya Balandrawati samiya kecalan kiblat nduga lor kleru kidul nduga kidul klelu lor kaciwon nata Mandura kepelajar kabiyadem Aku
Sira dadi dewa ratu sukma ilang raga kontrang kantingan cating sukma dedencengan leregang kulawan lumut manut ilining tirta lambak tumekeng samudra loyo lebur katiuping mandra kakang utuh ora nyono babar pisan yen aku bakal katempuh bebaya sing kaya mengkene banjur aku rawuh apa-apa ning peteng dedet leliweran aku nduga lor kleru kidul aku duga kidul malah kleru lor kaya ngene kakang utuh aduh sinuwun kamu kok kadang kula Yai Setyaki menika kula ical kula kedhepaken kados kajumpana angin ya saiki ngene Udawa Wadyabala kuwi padha kumpulna ing sak Pertara Rada nyingkiri saka bebaya iki amarga bebaya senajan peteng dedet kaya mengkene kaya dene perbawani kaya gegirisi isi tulung adikku Setyaki golek ana ayo padha semingkir minta marang sing Jawata mbok menawa Jawata bisa paring padhang bisa oncacka ngalas glagah tinunu dawa staken Jawata lir sagunung pitung gunung
aning gunung Pancatyono Nata Ndrawati amriksane kawontenan wana glagah tinunu wis priksa yen to kawontenan wana peteng dedet datan kanyana Prabu Dasa Wasesa natkala arsa amboyong Bathara Kresna Bathara Kresna sigra katubruk saking pengkeran sigra kabeta ngambah Jumantara arsa kaboyong wonten negari Ngastina Gumulung mangrempeng wadya magiri runanggana magawe gelar sira wang gawe gelar sira wang gong maguru gongso Makudha majurut jungkung Wilan dalah lah sapa sing mawani nubruk aku saka pungkuran Bathara Kresna dadi sumurmu aku Prabu Dasa Wasesa putra seswane Kanjeng Rama Surya Wasesa kowe anake Surya Wasesa yo mengko karep apa kowe dadak nyekel aku saka pungkuran dadi sumurmu yen to Pandhawa kowe gelem tandha tapasta nanging kowe kudu luwih dhisik tandha tapasta kowe bakal tak adepake nang ngarsane Kanjeng Rama Resi Surya Wasesa iya aku malah kepeneran tewas kepeneran mergo aku pancen kepengin weruh karo bapakmu sing jenenge Surya Wasesa. Upamane aku kepengin ngipatke kowe, tak kira ora jam-jaman. Kowe bakal tak kipati kontal. Mbuh tambuh tibali. Rasah kokean wis Kresna kowe tak boyong mancing negara Astina. Tinon langen pamyan
sono maneka warana renggeng kencana retno bro bandera layu kumitir sindrang pandresing maruta tinggal Subrasto kayu kang prapal puspituan jreng siti ron maur katiuping angin genti kang pinursita pinangka sambeting cinarita inggih kusapa ing kono kagambaraken adeking negari Ngastina Prabu Duryudana ingkang wis nampi praptanira Kang Rama Begawan Surya Wasisa ingkang wis angrawaken praptanira para Pandhawa Prabu Puntadewa Raden Harya Werkudara Raden Janaka padine kembar kemanikan Kulasedhewa sakwusnya tanggap ing sasmita nata agung Ngastina sigra mijil lenggah gamparan kencana katon manter tejane sak sadolanek yen to Kacandra katon kumaranira
sambeting cinarita nenggih kocapa punika to warnanira ing negari Ngastina ya kraton Gajah Uya ya sinebat ing Liman Benawi wis kondhang dumugi manca negari yen to kraton Ngastina pinangka papan ingkang gawat liwat wingit kepati-pati angker kagila-gila awit rikala semana yen to kraton Gajah Uya iku saknyatane pangrepane pendhita ingkang kesedhik pendhita ingkang gentur tapane bebasan mandi cepane mateng semedine sedaya tapa wis kelampahan amung lenggah wonten pucuking curiga dari saged kaleksan ingkang ayasa negari Ngastina ambabati kawontenan ingkang pepeteng kawontenan tasih wana gungliwang-liwuh yaiku pendhita ingkang peparap Begawan Palasara nanging ari kalenggan punika negari Ngastina boten kaasta Begawan Palasara awit wis ing ngayunan jati sapunika negari Ngastina dinasta Nalendra ingkang agung kunsarane mung kuciwane Nalendra ingkang Daksura ingkang anggadhahi penggalih watak adigang adigung adiguna amung hanguja kamurkan sinten to dosa namanira ingkang ngasta panguwaos jejuluk Prabu Duryudana ya Jaka Pitana ya Gendari Putra ya Sang Trimamangsah rikala semana nampi praptanira Nalendra saking giri Salaka ing peparap Begawan Suryawasesa ingkang pinangka dadi guruning para Kurawa arsa mikut para Pandhawa ari kalganka para Pandhawa kang wis satata lenggah ingkang wis jajar lenggah pangestuwun ing Astina ingkang ajejuluk Sang Prabu Kuntadewa mengkeraken praptanira kangerahi Jodipati kekasih Raden Haryawerkudara apa dene Satriya Madukara Raden Janaka lan Raden Nekula lan Sedewa wis tanggap ing sasmita nata Agung Astina warsa nguruping daya ingkang dereng kawijil ing lisan sak mangkih kepareng Lucitandriya
peksi ngaturno sangat cundha mani mring kagungan to singsin Sang Naropati Durama Dewaningsun Ong nirpintah pinaracita sinerat bawana langgeng Rama Panembahan menika para kadang kula pendho sampun samiya prapta wonten stinggil Binaturata negari Ngastira kula sumanggaken Rama Panembahan luwih prayoga anak Prabu Sukabambagya marang kadang sira pendha kang nembe wae padha prapta yestaken dawuh Rama Panembahan Yayi sak sampunipun lenggah kanthi prayogi katuran pono krami sak praptanipun Yayi Puntadewa wong yang sukma kawekas adininipun kados nampi pangestu dalem Koko Prabu Winantu ing Kararjan bekti kula kunjuk Koko Prabu Duryudana inggih kula tampi kula ketelaken wonten pranaja dawah sami-sami kasinggihan Yayi Sena padha kanthi Raharja Yayi Werkudara Duryudana kakangku kaya ora ana lakan sawiji apa sembahku tampanono tak tampa Yayi tiba padha-padha syukur becuse Janaka padha kanthi Raharja pangestu dalem Koko Prabu Winantu ing Kararjan nuwun bekti kula kunjuk Koko Prabu ya tak tampa tiba padha-padha Koko Prabu kula ngaturaken pangabekti Koko Prabu kula ngaturaken pangabekti ya Dimas Kembar tak tampa sampun menika Rama Panembahan kula sumanggaken dhateng panjenengan jalaran panjenengan ngersakaken praptanipun kadang kula pendho pramila kula sumanggaken sawertaipun lai jagat diwuto wong yang sukma adilih mengko to nggih anak Prabu Puntadewa lan kabeh wae jeneng sira padha prapta ingkang isine bakal ngudi ngelmu merga para Kurawa wis padha meguru marang aku mung kari Pandhawa kepengin wejangan ngelmu yen wis padha ngudi kamruh mengko banjur tak rembuki supaya antaraning Kurawa lan Pandhawa padha akur padha guyub rukun wis rasah nganakake pasulayan apa meneh ingkang diimpek apa ingkang diarep-arep mung campuing perang Baratayuda wis ora prayoga amarga perang Baratayuda sing jenenge perang Ki Wengis tak omongi iki sing jenengane perang Ki Wengis sing menang ya
bakal kapitunan apa meneh sing asor prajurite. Sing menang bakale ya rekoso. Merga bakale ngopeni para bocah-bocah sing durung akhir diwasa. Luwih-luwih ngopeni randane para senopati kang ditinggal sirna merga layu. Perang kuwi nggunakake bondo sing ora sithik. Wis pikiran sing jero. Mula perang Baratayuda bakal tak wurungake. Yen padha cocok panemumu, mengko bakal tak wejak. Ngudi kawruh apa bakal pun Rama wejak. Inggih. Estunipun kula menika badhe nyuwun kawruh. Ngelmi ingkang saged merdekaken menggahing pusaka Jamus Klima Sada. Ya wis mengko tak wejak. Werkudara arep njaluk ngelmu apa? Aku bakal ngudi ilmu wejangan sastra Jendra Hayuningrat Pangruwating Diyu. Yes mengko kabeh bakal tak wejak. Janaka kula badhe nyuwun wejangan sangkan paran sampurnaning dumadi. Ya gampang. Sedewana kula badhe nyuwun werdinipun alam pepitu ingkang pinaka dados andhanipun gesang wonten Mercapada dumugi jaman kelangganipun sak mangke. Ya wis mengko bocah kembar tak wejak. Kabeh bakal tak wejak mung wae pun Rama nyuwun kudu mbangun miturut pendolan Kurawa kudu akur ora kena ban sindhi ban siladan. Saguh apa ora antane Kurawa lan Pandhawa padha akur. Menawi kula sagah rumurban kepiye Sena ya aku manut. Menika kula nggih sampun sagah lan kadang-kadang kula Pandhawa nggih nayogani samya Buya prukun dateng Kurawa. Wis pancen padha miturut, bangun miturut padha akur. Perang Baratayuda bakal tak wurungake. Negara Ngastina mengko bakal tak paro dadi loro sigar semaka. Sing separo ana ngersane Anggir Puntadewa, sing separo ana ngersane Anggir Duryudana. Mung wae sadurunge nampa bumi Ngastina, anak-anakku Pandhawa lan Kurawa ing supaya tandha Tapakasta luwih dhisik. Amarga sing tak kuwatirake tembe urene ana rasa panggugate antane kadang karo kadang. Saguh apa ora padha tandha Tapakasta luwih dhisik. Menawi kula sagah menawi kula nggih sagah kemawon kepiye Sena aku saguh Janaka kepiye kula nderek kemawon kula semanten ugi nderek wis padha saguh kabeh. Puntadewa saguh inggih sagah namung kemawon Rama. Gandeng kula menika gadah sesepuh pengayom negari Ngamarta. Kula purun tandha Tapakasta nanging kula nyuwun rawuhipun Kaka Prabu Bathara Kresna. Jalan menika minangka sesepuh lan pengayom. Dasaripun Kaka Prabu Bathara Kresna menika botohipun Pandhawa menawi wonten perang Baratayuda. Kula purun tandha Tapakasta menawi Kaka Prabu Bathara Kresna dipun rawuhaken lan kersa tandha Tapakasta langkung rumiyin. Terus pundi Rama pribadi? Ya wis mengko tak sagui. Bab Bathara Kresna mestine Purnama bakal utusan para Narapraja supaya mboyong Kresna. Tak kira ora nganti gantalan wektu Bathara Kresna mengko bakal kaboyong ana negara Ngastina. Kepiye Sena mungguh panemu cocok apa ora
Koko Prabu Bathara Kresna ing supaya tondo tapasta yo luwih prayoga gandeng Kresna kakangku kuwi sesepuh negara Ngamarta mengkono Sena wis mung kuwi anggonmu duwe penyuwunan tasih malih Rama Pendhet angka kalih kula nyuwun rawuhipun Kakang Semar dalan Kakang Semar menika pemomonge Pandhawa kula aturi ngrawuhaken supados banekseni Pandhawa anggenipun sami tondo tapasta yes mengko bab Semar Badranaya mengko sing bakal budidaya aku utusan karo anakku Werkudara lan Janaka wis mangsa bodho anggonmu bakal boyong Kakang Semar.